adem Ampir sani wajan kula wucacama ampun ngantos sabda dilem mangkemu tak atur kula dumateng samya pirsa ageng alit atung putri sapa kuda sedaya sinambi mirsa kaula kang rupane boten moto kula niki lare saking Bali Totolan Ujonegoro sanyata saged menglunga sapa upados upadiwa sampun cekap kang dados atur kaula mugi samya sakocakno lenggah ira sedaya yen wonten lemah kaula nyuwun koge kusumaning ratri mangsa wiji inandi mematri sajroning ati kang suci lintang-lintang banjur ana antariksa hamimmu ayu sang rina kusuma wijaya bunging akar lan semi puspita ing taman sari maklum manung sun wengi kalawat bulan endatari ambar sasmita sang gumbang wewayan terang sang puja sari ing kusuman ing ratri mangsa wiji nanti mematri sajroning ati kang suci lintang-lintang banjur ana antariksa hamimmu ayu sang rina kusuma wijaya kusuman ing ratri mangsa wiji inati mematri sajroning ati kang suci lintang-lintang banjur ana antariksa hamimmu ayu sang rina kusuma wijaya
rasane waktu biyen nucul dhewe nglangot terus eling kancane jaman semono yen dolan rame-rame kuyup rukun seneng ati Lita metu yange apa to aku tak dudui ben terus Mas apa wis yo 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 padane rasa sinambi maca erang-erang kaula ingkang miturut agama ayo sedulur muslimin muslimat serta pemuda batayat mangke kiyato anggone menghormat keni neraka kakulan kula wong urip ra gelem menghormat besok yen ana akhirat bakal keparing salat laknat keni neraka kakulan
do elingo iki samane wis tuwa eling cok eling zamane wis tuwa tuntunan agama dianggap kuno tuntunan agama dianggap kuno lakonono acarane wali songo eling kono tuntunane wali songo sing ra kersa aja nyacat aja ngino sing ora seneng rasah nyacat rasah ino acarane wali songo warna-warna sikir tane kirim pengalakonono maca Quran lan sholawat kulinano ziarah kubur ono carane dakwah lawan budaya umpamane kaya Sunan Kalijaga dituture mlebu ati ora krasa tuntunan agama wis kabukten zaman ono akeh para manungsa nyembah brahala banjur sadar lagu musyrik ditinggalno ben kaya pasri padha derek acarane wali songo iki bengi iki lek semangat ijuk pokoknya kita lagi bahagia bebucanku tembange impenku urung tresno yen ra karo sliramu kasmaranku lir segara madu nora kalis memanise kalbuku
Wajane ayu nanging aja milong-milong mundak bisa sono raya yang besar sekali untuk memperingati malam tasyakuran mula kula niki saged dugi mriki kersa ditimbali kalian keluarga mriki lamun sampun cekak lagu-lagu kula menawi lepat nyuwun kuping pangapura Kang Faris, seren sik dilitak Seren. dhisik ya Lek ya. Kang Ribut. dalam. Ya wis. Ya. Oke, buat kru dari Turangga Rukun Sejati dikasih minum dulu. Gen rasanya. Sampun paripurna suka parisuka yen wonten pakai kau mengilo hati parane ayo mudi-mudi benari cerita ake sing tadi sedih kanggo ngomeni ireng luar biasa. Penarinya ya cantik-cantik. Mulai lingkar dia betah melek. Om Ribut, Dalam. aku nek gawa mulai sitok ya ento. Oleh, milih. Ora sida. Yang penting eneng mas kawine. Dipliriki adikku Om. Ora apa-apa. Ndi adimu ndi? Barang dari Turangga Rukun Sejati, dibawain dari Bapak Mariono, menemani sekitar badan berbahagia. Keluarga besar dari Bapak Bagio dan juga Ibu Sri Waryandi. Tasakuran pernikahan dari Mas Kurnia Ika Pratama dan juga Pak Nur Aliza. Kayak neng sing jerit-jerit kae njaluk apa kae Le? Iki kae rombongane yo ngatmi kita ya. Njaluk gendong. Gendang. Ngarep apa mburi? Ngarep bro dolanan lele to ya. Iya. Ribut, ini ada kehilangan sebuah
teh panas Oke, di panggung. berita kehilangan, telah hilang beberapa teh panas. Uri gitu